mereknya apa sih? Forever rokok. Forever. Mbok yo disikar aku lek kon ngajurne nek meneh gedene yo san kena kena tak tak tak. Tak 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 tak. Tak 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 moro-moro lempar pecah tak. Aku kon ijo di. Cukup pecah tong. Sok iku lo kene 5 iki. Lomboke piro, Ndok? 5. 5. Ora ora. Enggak. Iki berane. Iya. Sayang rane kacang ya. Goyangane teh ser ser. Eh goyangane mantap ya. Hati-hati lermu netes. Kuat apa tau? Woi, Wayu. Aduh, keselip nggak terus uban. Gambarnya coba lo. Kurang lagi. Kok gambarnya itu betul? Soalnya banyak neper. Kapan ini banget? DNA lu bahan ini. Soalnya terus ngono. Kayak old babe. Ya, Mbak, satu mau dua iki. Apa nih? Mulai. Sing kecut niki lho. Sing kecut sing ngulek. Dihubung napa jenenge? Mime, mime. Yo, alaku. Sing kecut sing ngulek mboten anu. Masa tak diayani selawe mon. Ah. Oh, mati mati kontak dereng akhir iki ketemu yang ben sakit ne anu. Ya iya, seger ya. Yo kujane apa tah? Oh, ya. Lagi mulaknya sak awan utuh sih sak no sak dungak ngene to. Ayo, Dek. Kenapa? Enggak buah ini. Ah, apa dari foto ke sore ya. Aku tambah sak pengen sambel pedes aku. Ya aku kayak dino ning jurusan kayak bayi ini sama adane aku orang ini. Dingin. Weh, anu sak grilingnya enak masakan ini. Ndi? Grill silat nggowo mau. Anak, aku mau sing bayi lama kok ngene buk cerita. Senes. Oh nggih. Kita. Kuwi sama. Sing tak ngene buk sri aku semak. Enak. Sego apa sego rames ngono lho lawe. Ndak tak iki lho. Ayo, Dek. Ayo sini. Wah, oh, rasa aku iki mangan nama ruwong ki tangi ya bek dino ki ngene mangan ora wani. Nyapo? Monggo berarti nek saiki diganti Dek ini. Ayo, Dek. Sini, Dek. Ah. Ini mau banyu apa? Bengkuan nih. Kalau mau pakai ini. Banyu, banyu nganuar ning kono. Alon-alon. Mantap tak ingak-ingo. Eh, gelas ibur. Ya tidak ben nak sana. Kasang gek ini. Ayo sini. Bang enakmu keri. Lombok iki terus mandi. Kae wati ya celukun, Bu. Marujak, Bu. Celukun ora gelem paling jenden kae marujak. Mai kumat. Ti, bener rujak kalau ora ti. Rujak Rena, Nduk. Iki tasku yo lho iso to, Kidul. Kae mangan rujak aku jumat kok. Lho, Teh. Yo ada yang anu. Ndang ya bibit, Pak. Kurang ya. Tambahnya ya, Sai. Rakon gelawat dan ngulek kan. Layar mau buruk ya. Gue pedesik. Lima ya lembak bedal. Gak sama dengan lah. Mandi. Lah ora pedes ora awet tinggal. Lembok medit. Eh aku guyu mau birong. Nek masak aja mingkem nek mangan lombok tak omongi. Nek mingkem memang ngono kuwi. Dadi kudu mangan. Ora nek mlebokne ning lomboke mingkem aku meng restoran ya ngono lho.
aku bar mangan kan mingkem lho kok nyentung yang irung toh. Maksudnya? Bar tak lebok ning ngono kuwi aku antar urat rumah mingkem rodokan oh. Nyentung yang irung anu keselak. Ya Allah pedesanan ya. Iya tira ning kolome iki lho. Di Lombok ada lotisan enggak? Ada. Ada. Enak toh, enak terasine ya. Ada terasinya ya. Lombok iki meh koyo ning Bali. Sing ulek tenger-tenger. Minggu metu ora tak tuku semir. Minggu kula libur. Tapi lak rene. Mbok sampe nang minggu. Mbok. Mbak Wito. Aku nek ndelok eneng bahan sini ke suwen leng kura kapra. Batan ana sik, Bu. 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 Batan ana sik, Bu. Jadi diot ya. Ngono. Tukang ngulek wis dengar denger. Lek sambole pedes kan awet to. Sik ngomongne awet eh. Blagus. Engko nek masak kok mulah dhewe iki sing asin yo an. Engko nek masak pisane kanggo seminggu. Tak omong. Yo ora ngono, Bu. Nek masak sing asin. Oh, dadi ngirit yo. Pinter sampean, Bu. Dadi sak itik-itik ngono kan. Dadi sak itik-itik ngono kan. Awet. Ana geser. Rani palame yo. Tak tak. Ya Allah pedesanan yo. Iya, tira ning palame iki lho. Di Lombok ada lotisan enggak? Ada. Ada. Enak toh, enak terasine ya. Ada terasinya ya. Lombok iki meh koyo ning Bali. Sing ulek tenger-tenger. Minggu metu ora tak tuku semir. Minggu kula libur. Tapi lak rene. Mbok sampe nang minggu. Mbok. Ah.